Jepun Bagus Rohman ingkang pinangka putra taya jalu saking panjenenganipun Bapa Soekarwo Ibu Warijenem ingkang bijil saking Laladan Bangsa Potro Kecamatan Saradan Kabupaten Madiun sampun marak sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sadaya sajangkah satu pindah tansah memuhung dumateng ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat mugi anggenipun badhe kebyur wonten ing madyaning bebrayan agung tansah jinangkung punapa ingkang kinayuh tansah pikatur ridhanipun Gusti ingkang Maha panggihipun putra pinangan temanten kawitan saking limpar bantal gantal ingkang dumadi saking suruh ingkang temu rasipun nadyanto di Pulawale benten warni nanging yen ginigit sami raosipun kelajengaken raos bekti dumateng ngarsanipun ingkang raka nuli putra pinang temanten Jawat Asto ugi tansah pepuhung dumateng ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat mugi-mugi anggenipun bebrayan binarewa tansah sinandika karayun saha kawilujengan saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Nuli salajengipun putra pinang temanten putri lenggah jemungku dumateng ngarsanipun ingkang raka. Menika badhe midak tigan biasa nalika mugi saged mbabar ngantos putra wayah tebihna saking rubeda saha tebihna saking godha tuwin rencana. Salajengipun putra pinang temanten putri hamiji ampianipun ingkang raka ingkang tumuju saking tirta mugi sageta mahanana anggenipun sami mamangun bebrayan agung mangke sageta ndadosaken keluarga ingkang tansah dipun rite dening Gusti ingkang akarya jagat. Paripurna putra pinang temanten putri amiji ampianipun ingkang raka nuli karaka takepasta dumateng putra pinang temanten putri ngangkat derajatipun boten beten-betenipun antawisipun derajatipun wanita kaliyan putra saestu menika sampun dados pemilihanipun lare kekalih bila bagaten tansah memuhung dumateng ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat nuli putra pinang temanten putri ngubengi ingkang raka tandha yekti tresna lan bekti dumateng ingkang kakung tandha bektinipun kawujudaken ngubengi putra pinang temanten kakung kados dene jarum jam mertelaken senajan sampun wantun wonten keberatan madyaning bebrayan kudu engeta marang wekdal kudu engeta marang kewajiban lan kudu enget marang tuntutaning bebrayan. Sasampunipun putra pinang temanten putri ngubengi ingkang raka kepareng temanten putri kalenggahaken wonten ing sakiringipun putra pinang temanten kakung mengko parambita bilih putra pinang temanten kakung kudu nggadhahi tanggel jawab dumateng ingkang garwa tanggel jawab wiwit wonten donya ngantos dumuginipun delahan saparipurnanipun kalajengaken adicara dhaupipun putra pinang temanten ingkang kaprintisaken dening pujangga sejati taraje panjenenganipun Romo Kyai Waris asaning griya tansah mbekap babahan hawa sanga ugi
ngaturaken tandha sih katresnan. Mugi-mugi anggenipun jejodhoan putra pinang temanten tansah linambaran sih rasa karsa lan karyanipun mugi sageta dados keluarga ingkang tansah dipun berkahi dening pangeranipun. Amin ya robbal alamin. Ugi yang bojongom terus anggenipun meminta dhumateng karsanipun Gusti ingkang akarya jagat. Salajengipun paripurna panjenenganipun Bapak Mitra sekalian Ibu kepareng caos unjuan dhumateng putra pinang temanten Sarimbit. Mewasung berkah donga pangestu Nduk Li. Ana ing wektu iki awakmu wis ngebira wonten ing madyaning bebrayan ninggal. Sangang sasi sedasa hari awakmu martapa ana garbadewa ning ibu. Mila saiki wis temu jodohmu. Wong tua sakloron ora kendhat anggonake ndedonga dhumateng ngarsanipun Gusti ingkang akraya jagat. Muga-muga lulus raharja anggonmu bebrayan sekalian yonggir sekalian. Paripurna Bapak kelawan ibingipun atur unjuan dhumateng putra pinang temanten Sarimbit. Unduli kagebiraken sindur ingkang awarni sitoran ripta. Nuli kaboyong dhumateng kursi rinengga. Mengko palampita bilih sindur ingkang werni ripta lan seta punika kudu wani marang bebener. Lan tansah kudu wedi marang kanistan. Satemah jumangkah panjenenganipun Bapak Miran sekalian Ibu Yati anggenipun netepi darmaning ngasepuh miturut adat Widi Widana ingkang sampun kaprah lumampah wonten ing lalatan Kadembangan Trasana Kecamatan Parang Kabupaten Magetan. Nuli paripurna putra pinang temanten Sarimbit kaboyong manjing wonten ing sasana kursi rinengga.
Luluh Raharjo, Daupake putra penangan tempeta sekalian. Redine kajeng mboten katuraken papat pisan menika langsung kewala panjenenganipun Bapak Sukarwo kalian sekalian Ibu Marjinem menika Jawatasto nyumbanggaken sugeng rawuh mugi wonten keparingipun pinaralegah wonten ing sasana kursi ingkang samapta.